Kula rembugan kalih bojo kula ngene wae yem. Nek aku ora iso nyembah wong tuaku, aku ki isin. Ning kowe tak tinggal suwe lho yem, mboten masalah ngoten. Mengko nek kowe kangen piye ora? Bojo kula niku Semar. Ra nggih tesih kathah tangga teparo to Mas. Anjen bojo kula niku tilas wong nakal. Oh iya. Ning kula slametke saking lubang napa jenenge kenakalan, kula entaske. Lah saniki dadi wong apik ya iso golo-golo kumat. Iya. Terus kula takon, aku lek arep takon endi ya saya coba bayangno. Semar tak takoni mesti lara ati wong Semar ki bapakku angkat. Upama tak takoni Mar, bapak kuwi asline sapa? Mesti weh blegegek ugeng niku metu terus mesti. Ugek-ugeke niku ora bakal leren. Iya. Mula terus aku arep takon Semar ya. Apa aku tak takon minggah teng Kayangan Surabaya. Suralaya. Dalane ngendi ya? Nek ngendikaning Kyai Sepuh kudu munggah Gunung Himalaya. Kula lakoni mongko dhuwure minta ampun. Pucuke nganti ketutupan mega niku rak saking dhuwure. Kula nggawa tampar. Mendaki kula niki wau. Iya Bagong, nggih. Terus tekan latar sing ngombo sing panas banget jenenge napa Kulun? Repat kepanasan. Repat kepanasan riku panase ra jamak-jamak. Terus kula ajeng mlebu niku dijegat buta loro. Nggawa gada kali nggawa pedang gedhe banget. Kowe buta ingkang tunggu kari sela matangkep. Jenenge sapa? Cingkara Bala Balapata. Kula dicegat ra entuk. Kula nekat tak tantang gelut. Loh, Cingkara Bala-Balapata tak tantang perang. Nggih, asalahe kula ora entuk mlebu kok. Lho terus piye iki? Buta loro pun mati kabeh teng mriku. Lho. Mati ning urip meneh.